Garap gedrut ya semuanya, masih semangat ya. Ayo. Semua Kino Lovers Indonesia. Kino Lovers Indonesia. Pret-pret. Spesial buat Bilo.
piye Mbah? Sama Budhe. Rasane piye? Suwun-suwun. Rasane seneng. Iki sing gandrengi jenengan iki ki sapa? Niki. Langsung perahu layar. Anak lanang. Ya sing niki. Anak mantu putri. Lah anakmu piro, Mbok? 8. Masya Allah. Amben tahun meteng, Mbok. Amben tahun meteng. Telung tahun. Oh, saya kira amben tahun meteng. Ya panjang yuswa awet ngomong anak putu nggih. Amin. Sabda pandrita ratu. Hey!
kembali hadir. Okay, sangat okay, luar biasa di Mas Tejo. Oke. Okay. Jadi suwun Budhe. Lagune ya tepat. Prayogane ayo balik nggone dhewe-dhewe. Dene sesuk-esuk kabeh dadi juragan petik. Amin. Amin ya Allah.